Saman mau nggak tak? Alalin. Ayo lucu kepeseng. Men butuh aku gak? Kak. Aku butuh. Weh, Vian rek. Duduk. Duduk. Rambutnya pada keritingnya sih, tapi duduk. Don, rek. Apa kabarmu, Don? Api. Kau ni gue setua, Don. Kak rapi-rapi tau pun, lu rek. Apa sih rapi lu? Bikin Don, rapi gue ibadah, Don. Menyempurnakan sebagian agama. Ngono lho, kudune emang kudu rapi, tapi seenggaknya step rono iku ono gendaan ta lapo lho rek. Trauma aku. Wah, iki jelas iki. Kontenmu ya. Yo, kontenku trauma. Ono. Delon rek nang YouTube channelku. Dono Pradana. Dono Pradana. Ambek Firza Falaza. Trauma aku, Fir. Apa, Don? Biyen iku aku tau pacaran. Terus ben pacaran iku kan mesti seminggu iku metu iku ana ping 8 lah. Seminggu metu ping 8. Iya. Kak kopong dengkulmu. Duduk metu iku, maksudnya metu dolen. Berarti kan nek seminggu ping 8 ana sedina sing kon metu ping pindho. Duh. Senin. Senin. Selasa. Loro. Rebo. Rebo. Ke. Kamis. Kamis. Kamis langsung nyambung kak ke terus mis. Duduk kemis. Kak Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu lho. Eh kok walu ya? Kok niku ngitung lho goblok. Senin, Selasa. Kemis, Selasa. Kan Senin niku apa sih? Senin, Selasa. Selasa. Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu. Oh, kok walu ya? Kok niku nghipnotis aku apa kok niku? Senin, Senin, Selasa, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Wolu. Oh iya. Oh, bendino metu ya dono. Iya. Bosen ya. Enggak, nek bosen sih enggak ya. Soalnya kan aku termasuk wong sing enggak pernah kehabisan bahan untuk ngobrol. Oh, iya iya. Untuk apa jenenge? Menjalin relationship iku gak boring ngono, aku pinter ngono lho. Gendeng. Nah, bener, terus waktu itu aku pas aku kan seneng mangan lho. Nah, waktu aku pesen mangan tak jak nang warung bebek ngono lah. Warung bebek. Bebek Purnomo ngerti? Heeh. Kayak saya tak bilangno tuh produk tuh nang Bebek Purnomo kan. Nah, aku iku wis pesen bebek biasa. Bebek biasa. Lah kok dia njaluk pesen bebek ikis miusul. Wah, sepeda bebek iku Supra, Jupiter. Miusul iku malah bue metik. Metik iku sih gawe wong wedok biasae. Ngangkon Nisa Sabian ta. Lah iku pas mangan. Sayang kamu pesan apa? Aku mau itu sepeda motor ibunya ngono lho. Iku sing gara aku mbayangno nek misal ben mangan terus dek njak sepeda motor. Omah aku lho dadi koyo Barta Jaya ngerti gak sih? Soru. Soru sepeda bekas. Saiki mangan sedina ping 3. Sekali mangan miusul. Gak sitak juta lan sedina iku. Wah, arek iku aneh pisan, cuk. Mosok ben malam mingguan lho, ben malam minggu lho. Digonceng mesti lungo speedometer deh. Aku gak masalah, Fir, ngono lho. Masalah gak iso ndelok kecepatanku ngono lho. Iya. Iya kan? Nek dhek lungo nang kono gak masalah selama dhek nyaman lho ya. Tapi mangkane aja ngejak wong wedok konvoy. Ngono iku wong wedok nek konvoy. Euforia iku lho. Iki ana wong wedok kok lungguh speedometer gendeng ngono iku. Terus ben iku ya nek misale nonton ya. Nah iku sing paling isin aku, Fit. Apa? Kan ana lungguh A B C D kursi. Kursine sit. Heeh. Mosok dhek njauk lungguh nang kasir. Lah kan ka. Kan ka. Kancamu ngomong. Kan ka. Kan ka. Kasir. Bisa salah ya ana kae. Ih, ambekan kon asma ta? Hah? Kon iku ya bodoh dan sangka iku ya mengarah ke sana jenenge wong lanang ya butuh. Terus mosok winginan apa kok kon mangan opo? Tisu. Apa kon mangan tisu? Ya disumpek ngrasakno kanca kok Kak nang rapi-rapi. Sing wingi sing terakhir ya ampun, ya ampun. Si ono lho rek, iki mau gak masuk akal kabeh lho loro karo. Kan dhek ngejak renang. Iya kan, dia kan gak suka renang. Ya wis sayang, gue iki lho apa jenenge pelampung atau ban. Iya.
Iya pak, bener sih nggak pelampung. Eh ceng gondok Virya, ampun dikol cuk. Wisin aku cuk. Kak, tumbuh loh iku. Lah iya cuk, kebak loh kalau lama enceng gondok ya. Weren aku. Manis ini kok gula. Eh mbak, sama ngecangin ganti uli ya. Caca itu gawat gak sih mas, kan di wongnya. Siapa? Caca itu yang dodolan ini loh. Caca ya? Cik takon, caca siapa? Bagulnya loh. Aduh, yang biasa yang gak kaos kutang ini loh. Sing dodol lah mbak? Iya, sing dodol. Kan di wongnya kok gak ada ini, sing itu anda. Cik tak lah mbak, ayo dia ngomong ini, kok tenis meja ngerti gak sih? Terima ini. Kok naro gorengan loh mas. Lunggu sih. Sampe lunggu sih, lunggu sih. Aja di pangku, Fir. Mau pikir kopi. Sampai naik enggak panggung. Loh. Sampai itu gitu sih. Sama sih. Kok bisa panggung-panggung. Enggak bisa melok-melok kan. Di pangku. Aduh. Kalau mas, aku itu apa yang gorengan. Tapi kok uangnya gak ada ikinan di uang. Oh. Sales gorengan. Iya, sales gorengan. Sales gorengan. Iya. Sales itu kan mobil, sales omah, iya kan? Iya bener. Terus sales minuman-minuman, rokok, mobil. Iki mobilnya tak sebut nama. Pokoknya halal. Apa? Pokoknya halal. Oh, kerja iya. Dari sales. Sales gorengan. Saman mau enggak tak halalin? Goreng. Halalin sih ngomong tuh tak kuat tak tuh. Oh, mbak aku konco-koncen MUI deh. MUI ya apa sih kan iku? Ceng, halo. Ya kamu maksudnya tak nintai ini loh, rek halal rek. Kok bisa majelis ulama ini? Mas, mas aku iki apa yang dele gorengan iku loh mas? Dele, ayo coba aku ngawin dele wingi. Di dele ini meledos kok. Iku pak, sing. Kira bom, meledos iki gorengan. Sama meledos ya? Ya enggak lah. Cuman, jenengnya siapa sih mbak? Kepo. Deh. Ih kepo. Deh. Tak catat dagu. Jago dagu. Jago dagu. Mbak, intil-intil main mau tak sentik gak? Kalau bisa ngomong lah anakku mas untuk mas Saryawan. Kelolotan lah. Saya gak main di mbak, kok gak tau dulu aku. Iya kok duduk orang kampung gini. Sebelah kini mbak, gak enak aku dulu mbak. Semulaan lho mbak. Wih, guliwir kok avian putih. Kene ae lho kebablasan kok niku. Wah. Terus isik kotor. Iya. Mbak, aja lucu-lucu dong, Mbak, sama ini kuduh boleh gak usah kerja sama aku. Wis ayu lucu. Ayu lucu kok kerja lagi aku. Kepeseng. Kan wis sang. Gembol. Sita. Sampeyan anu to, Mbak? Sampeyan anak baik-baik apa arek pang? Baik-baik, Mas. Kok jadi jam sih? Anak pang lopo? Lah iki tindian, Don. Ya kan wedok tindian enggak masalah. Salah wedok ya, Mbak ya. Mbak, kentrungmu ndi, Mbak? Sok kentrung kulo lek. Mbak, sampe tahu langit ya? Pernah lihat langit ya? Apa? Andaikan rembulan tak lagi bersinar, Mbak. Asik. Berarti wis awan, Mbak. Iku tandurane umpung lho Mas aja dirusak to Mas. Sampeyan wis suwi ta dodol gorengan, Mbak? Wis suwi lumayan. Sampeyan nomor piro? Coba tebak, ayo. Nomor piro? Nyoba-nyoba ngene rek. Iya. Sampeyan Sony tulung ta, Mbak? Kok family 100 lah niku pian. 2, 3. Aku iki sik 6. Sik 6. 27. Hah? Tambah tuh wek. Telengulan. Kecil. Betul lagi itu aku. Sampai tadi bapakku. Enggak apa-apa lah. Omain di ado ta, Mbak? Kok mlaku? Ya cedek sih, cedek gini omaku. Berarti sing bendino ngeterno gorengan niku sampean? Iya aku. Oh ya Allah. Oh, tapi ki selama iki mama tuh nek dodol gorengan niku kok Noki. Kan Mamat kan ini ya. Saya gak hilang. Gak hilang. Karakternya gak hilang. Noki.
tak pikir Nokia ambek Mamat iku nek Nokia iki kok loro karo iku rek rek. Tak pikir Nokia iku nek kulak nang iki Mbak Bratang iku nek bakul gorengan. Gorengan. Yo. Gorengan opo nang kono? Eh ono Mbak tempe, tewel goreng kok ngene iku. Tewel tuh goreng ngene iku apa dijangan. Eh sapa kok gorengan ku enak. Ya wis aku mau naruh gorengan lagi mau pulang ini lho. Nang warung-warung liyan ning. Heeh. Muter aku. Gak kesel ta sampean iki yo. Gak kesel golek duit. Padahal ono tsunami ta sampean. Hah? Apa tuh? Kok kesusu ae. Kayak wedi ono tsunami ta? Enggak. Enggak lah. Kerja Mas, kerja. Iya iya iya. Ngene lho, Mbak. Raine kok berminyak plus yo. Iya. Sok pindah nang gorengane. Kepeseng. Kok iki lha apa? Melok joget. Enggak usah. Kok bisa ta? Kok iso melok joget? Ah, ya iki gemes aku dan sisi dan. Ya udah deh. Ditahan aja benang gini. Lah, boleh ditahan. Enggak maksudnya BBKB dari ini. P maksud ditahan. Loh, kok sampe kerungu, Mbak? Kerungu lah, aku di kuping, kuping. Lu stay di bolongnya wake. Oh, itu kuping, ah. Pikir kelek emang. Kelek ini, Reksona. Ini nih, Mbak, sampe daripada muter-muter, wis. Gorenganmu tak tukwe kabeh. Biar anak sarate. Alah. Tukwe-tukwe aja, gak usah syarat-syarat. Loh. Nek tuku cok ngono ya. Tuku kan kesuwen. Kesuwen aman. Sampe nang warung-warung gurun tentu langsung tek. Heeh. Nah. 1000. Ya, Pak, 1000. Tapi nyanyi sak lagu. P maksud? iki ae. Satu saya tak transfer lah. Nah, transfer ae, Mbak, karena kan golengane rong kresek nih. Iya. Ba ono sing nang omah sampe jukuk maneh ae, tak jukuk kabeh. Cuma syarat syaratnya situ apa? Jalur nomor sampean. Halas, boyo is, kaum-kaum boyo. Kok bisa boyo sih? Iya, boyo. Enggak, gini kan duit ono grup apa grup. Jenenge? Togel, Mak. Tadi nomor sampean sampe tak tomboki. Ya Allah, kok tak kasih sampean, Mas. Lungkah. Enggak gini kan duit grup sing apa jenenge tiap minggu. Ono kayak kebaktian lho, Mbak. Kebaktian. Kebaktian, jadi ngewangi wong-wong sing kurang mampu. Jadi kok tiap minggu pagi iku kita koyo ngasih santunan ke anak yatim niku. Nah, nek sampean kok gabung kok tak susul malam mingguan. Ya, terus aku tak gabung tapi kok sing duwe kayak aku ya nek misale. Yo, gampang. Wis iki tak tukune Mbak nek ngono. Sing nang omah sampean jukuke gak apa-apa. Ya wis, engko bayarin kok ae tapi yo. Ya, saiki aku tak njupuk sik, engko tak rene maneh aku. Nomor 1 dan aku tak nyatet. Nomor sampean pira, Mbak? Iki nang konjoku. Sampe sebelah kene, Mbak. Amin. Oh, jentike ngetril. Kaken bawah sampean. Aku, Mbak. Nomor pira, Mbak? Tak eling-eling, Mbak. Gak iki enak lho. Hah? 0821-4493-2828-3478-634 Cek tau woy! Kan ngisi listrik kah? Cek tau woy! Cek listrik be! Piro mak? Jenengnya siapa sih mak? Siapa? Hah? Saidi! Oh... Siapa? Dewel! Romli. Waduh, ora nggurine leel lho kok iso eli ku lho. Misel. Mbak Misel, iki engko tak wae sampean yo. Tak WA. WA. WhatsApp. Ya. Iya, Pak. Cempreng suaramu nek kamu ya, Pak ya. Iya. Mbak. Emosi biasa. Sampeyan joko sinau mata tuku kabeh yo. Nggih. Engko aku tak balik lho ya, Mas yo. Duwee lho yo. Awas lho yo. Cuk. Cuk. Are ngono. Cuk. Indah air terjun. Iya. Sedudok. Sedudok. Waduh seru lho kok niku. Sedudok. Sedudok. Aduh, aduh ya ampun. Oh, misal jenenge misal jenenge. Kok gorengane akeh? Ya akeh wong gorong sing tuku kok. Mari teko air terjun. Loh, enggak. Teko mari banyu becekan. Banyu becekan. Kayak kecek. Apa sih? Kayak aku mau prosoku mek iki, Dok. Kok ono iki? Pakai diterno. Kok mambune wangi? Mari ono anu mayit lewat.
Eko, Pak Eko. Gak bisa ngarang. Iki sapa sing ndelok gorengan nang kene? Sampeyan nate dodolan nang kene. Gendeng ngono iku apa kok dodolan mung duduk wilayahku kok dodolan. Tak kok dono iku gak percaya. Sampeyan Mas Don. Nek tak kok Firza gak percaya kok. Sampeyan Mas Fir. Tak kok dono gak percaya kok niku. Sampeyan Mas Don. Tak kok Firza. Sampeyan Mas Fir. Tak kok aku gak percaya kok niku. Iya iya. Gorengan sapa? Sing antara gorengan biasa iku lho, kok gak cerita. Eh biasa sapa? Arah ayu ni kok ngono kono gak tahu cerita. Lho, iya tapi gak sakai iki biasae. Misel. Oh. Oh, kon mbok sing ngene dhewe kan selama iki ya. Arek ayu gak tahu dibagi koncoe, dicak kolab dhewe, di DM dhewe. Lha kok kok salting? Gak enggak sih. Aku biasa lek pesen gorengan gak sakai iki. Akeh ngene iki kapan ngentek noni? Arek mau maksono. Kasakno. Iya. Arek kono dek lu dito dek iku sebatang kara. Mencari ibunya. Sakno. Dek lu sampe goreng nang seng jari. Wajane iki lho wis lurus datar ngene dadi kuta-kuta. Saiki nang seng nang tekukan koyo martabak ya. Dan gorengan ta martabak sih. Heeh. Ngene lho, bukane masalah aku gak peduli mbek wong, bukane aku gak sak nembek wong. Masalahe kok iki lek abang ngerti. Ya apa? Eh, no, tak kandani. Misale iku sakno. Sakno no, dhek mau lo cerita. Aku lu Mas golek duwe lo kaya tuku ketokan kuku. Ketokan kukune wis gak landep. Gak landep, dhek mau rene dawa-dawa. Sing teko lo kukune dhisik timbang wonge. Ya apa sih jasa ketawa? Ketawa muncrat. Ngukur lo ngene, Dek. Wis kene. Enggak, tapi iki kok iso ade lho. Ngene iki aku ya apa? Masih langsung jawab. Perhitungan iki kon kok lah payu-payu wae sih. Yo rusakno. Tapi kan yo alah terus yo apa iki? Terus sampean tuku wis yo apa? Yo gendeng kon iki. Kon niku. Kon sida tau kok mau tuku yo kemarin mangan kok aku. Ngene aku mangan pohong terus muta metu apa telo. Hah? Telo iso apa iku mau sing tak pangan? Kan gak ono telo masalah iki lho mek roti goreng. Lah jenenge wong mutan gopo? Apa ae ditokno? Kae iso dikontrol. So opo iki Mas? Kok abang ngerti opo? Iki duwe to ngomong wong cangkru. Iki demi omset sing lebih baik ngono lho no. Kayak mau rene kudanan no. Posisi udan iki mau dhek rene. Kelambine lho gak teles. Dhek ngiyup digawa sak yup-yupane. Iya apa sih? Kau sayup je panik ke dinner? Abah nak ruko mau nak kena nuti. Iyo, gue pernah tak ini. Saking enggak kepingin kena hutan, kan ku sano areku. Cok kon mentang-mentang kon dodolan terus kon duwe kuasa untuk dia cok kayak gini kan berusaha. Sumpah, aku gak mentolak. Mau ya sempat cerita kan? Cerita. Sepedai, sepeda ondel dek. Bahannya garis siji. Sepedaan gini dek. Masa ngono mah? Loh, lo gak ada setirnya apa? Gak ada setirnya kok. Masa tau kandung sepeda. Sakno, cerita dewe mau. Gorenganmu kok anget gak dimasak, dijaging dengan lampu merah. Dengan matahari. Kok malah nguang buah. Oh niku. Si kilek mambu ya apa lek gak payu kan angel wis ya mini iki wis jam 10 bengi. Ya nek mambu semproten parfummu lho. Ah iya. Enggak duduk kelambi lek kelambi. Kapan maneh gorengan mambu Gatsby ya? Apa nang di Mas? Si anu Mbak, ape apa? Kok ya apa iki mau? Iya, aku ape iku on celok tak titipno, tak titipno nang iki. Si ape bal-balan, Mbak? Iya, apa iki? Ibuku jare arep nang pasar yo teno yo. Sak nombak budal parkur deh. Ayo Don, bal-balan Don. Lha ya apa nak? Lha, ya apa? Duit endi? Lha duit apa, Mbak? Duit gorengan lu. Gorengan apa? Lha iki lu lek entuk luar biasa siji sen, di gorengane. Ya sampean lungguh sih, omongan enak-enakan sih. Iki lungguh, apa? Lungguh, iki lu aku kesusu diceloki wong-wong iki lu, ngenterno maneh. Wis iki apa gorenganku? Aku juga ono Mbak, sampean loro omsetku sedina iku mek 2500. Wis gak ngurus iki lho, mau dijaluk loro. Sampean gak ngurus, ya tak urus ya. Enggak. Halo nomorku wis dijaluk, jare iki tak tukue wis Mbak, tak kei nomorku kok tak bayare dobel. Nomor dijaluk? Iya. Cuk. Ya apa sih? Mbak, tak balik nomor Mbak. Ya apa sih? Terus ya apa ini?
Wong wis ngale bal-balan iku mau lo jare ngentro ibuke, sakno ibuke. Luwalah. Ndi duwite. Kau nang sumpah iki lo tak. Tak abrak-abrak lo iku. Ojo. Ayo. Kau nang, Mbak. Ayo. Singelah. Ayo. Cuman tak sok sandalmu lo ya. Heh. Ayo ndi duwite. Aku gak ada duit, Mbak. Gom lara cili. Ambuk. Si open yo wis. Yo kok ora lara iku lho. Wah, ora sok duite baikmu, klu. Yo apa dijoli apa yo? Joli apa? Joli apa? Ini Mbak, yo pede sampean balik meneng, kok tak joli piye? Lah aku butuh saiki lho duite. Aduh. Aku juga butuh masalah saiki. Apa maksud? Ayo. Ada Mbak, aku juga ono duit, ngono lho. Butuh sih apa? Aku butuh duitnya saiki, gawe kulaan iku lho, meneh aku goreng-goreng maneh apa? Wis aku pengen mewe sih opo. Men butuh aku gak? Gak. Aku butuh.